jare mbiyen tau seneng karo Mbak Beatrice. Kalah. Ayo mbiyen yo mbiyen. Berarti seneng tenan to mbiyen. Agak aku Apa Mas Te Anu, lho lagu ngene lho. ya, Lho ngene lho Mas Victor. pripun to? Wong lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Heeh. Seneng ayune enek, nggur seneng suarane enek, nggur seneng jogete enek, nggur seneng karaktere enek. Lah mbiyen kok iso sampean masak bar aku sing dene ra kaya kacek siting ra kaya bat ngono. Wis sing mbok senengi apane? Yo ora mbiyen ki aku lak wong sing tipikal seneng apa ya wong sing meneng lho Mas. Meneng pendiam iki. Pendiam, halus. Kadang to halus pas ngene ning Oh iya. Oh seneng. Jadi tipe wanita kesukaanmu yang pendiam. pendiam. Nek Mbak Beatrice karakter cowok kesukaan sing piye? Coba disiki ta. Walah kok. Apa senenganmu sing piye? Heeh. Sing Gagah, gede, dhuwur, putih. Wah, wis sitoke ra anu ra nyentel to. Enek. Gagah gede Sinten? dhuwur putih sapa to? Sapi. Wis malah Gagah sapi. gede. Lagune Pak Lasiman. Hey, yo. Disapa Mas Victor ya. Wilujeng dalu Mbak Dwi. Inggih, sugeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mbak Beatrice. Nggih, wilujeng dalu, Mas Victor. Nggih, wajan lah. Mbak Beatrice menika semester pinten? Semester 5. 5. Jurusanipun Manajemen. manajemen nggih. Nggih, manajemen Memanage keuangan. uang-uang anu Mas Nggih. Victor. Mesti pinter. Jadi calon Titik. ibu rumah tangga yang baik. Mergo memanage uang. Betul, bejane sok ben sing nyanding. Iya. Wis jare mbiyen tau seneng karo Mbak Beatrice. Kalah. Ayo mbiyen yo mbiyen. Berarti seneng tenan to mbiyen. Agak aku Apa Mas Te Anu, lho lagu ngene lho. ya, Lho ngene lho Mas Victor. pripun to? Wong lanang seneng karo wong wedok itu ada beberapa macam. Heeh. Seneng ayune enek, nggur seneng suarane enek, nggur seneng jogete enek, nggur seneng karaktere enek. Lah mbiyen kok iso sampean masak bar aku sing dene ra kaya kacek siting ra kaya bat ngono. Wis sing mbok senengi apane? Yo ora mbiyen ki aku lak wong sing tipikal seneng apa ya wong sing meneng lho Mas. Meneng pendiam iki. Pendiam, halus. Kadang to halus pas ngene ning Oh iya. Oh seneng. Jadi tipe wanita kesukaanmu yang pendiam. pendiam. Nek Mbak Beatrice karakter cowok kesukaan sing piye? Coba disiki ta. Walah kok. Apa senenganmu sing Aku. piye? Heeh. Sing Gagah, gede, dhuwur, putih. wah, wis sitoke ra anu ra nyentel to. Enek. Gagah gede Sinten? dhuwur putih sapa to? Sapi. Wis malah Gagah sapi. gede. Lagune Pak Lasiman. Wah. Iki Pak Lasiman ini selalu setia mengikuti baik di YouTube dan lokasi ya. Wajan luar biasa. Pokoknya jek kena dijangkah motor mesti nyusul. terus nusul. Kitir Sumilir Mbak Dwi Kitir Mbak Sumilir. Beatrice. Karangan Nggih. Ki Geduk Siswantoro. Nah, senior dalang saking Kediri. Yo, coba dadekke kaya ngapa? Yuk. Yo. Hey, yo.